Mulane bener Jabir bin Abdillah niku kula cerita tenan, kula fatwa tenan menyang. Jabir bin Abdillah niku menangi tabi'in. Tabi'in niku pengikuté Nabi sing mboten menangi Nabi disebut napa? Tabi'in. Jabir niku sahabat. Suatu saat dia sholat di masjid, ya sudah fathu, sudah normal, keadaan normal pun sugih. Dia sholat di masjid, klambine jubah iku dicoplok. Dadi wonten centelan niku dicoplok. Serbane dicoplok. Terus dekne sholat tuh sarongnya dicancang nong gulu nih. Gaya wong melarat kuno tuh nih seorang sarongnya ditalek nong nopo gulu. Tapi ini udah protes. Ungzuru ila hadas syekh delok lah. Sahabate Nabi sholat kok gak nganggo ridak, gak nganggo jubah. Iki sahabat model opo? Jawab Jabir bin Abdillah. Liaroni al ahmak misluk benong bintu-bintu kau kue roh. Aku dhisik sholat mek Nabi ku ora sugih. Lam yajid ahaduna sauben, ndak semua orang punya dua. Carane sholat ya ngene iki. Piye-piye ke sholat nglakoni sunat ngene iki mergo mampu, mampu kelar tuku jubah, kelar tuku serban, kue serbanan jubahan. Berhubung mampu kue darani sunat. Apa sumat umat Islam mampu jubahan? Mampu duwe ridak. Kan ndak semuanya napa? Ana wong ngandalo itikaf ning masjid jare eling akhirat. Iya kowe lakuan jan kiai, profesimu itikaf. Lah wong liya sing tukang satpam mbok jak itikaf, ben di PHK lah kowe. Kowe kiai serbanan pantes wong darani syekh alalim alalama. Misalnya wong satpam mara masjid serbanan, wong darani karepe piye? Lah iku pentinge ngaji. Dadi Jabir ben ngerti, wong ben ngerti apa-apa aja kembarno, coba pukul napa rata. Mulane jare Jabir, kue para tabi'in niku serbanan juban piye-piye perkarane ke saiki mampu. Zaman aku salat iku isaku mung diklambi sitok ngene iki. Ya semenjak iku ulama-ulama is biasa.